Lah yo to kandhani yo. Ki aku ning Gedung Songo. Aja ndelok Gedung Songo ne, tapi munggah-munggah kuwi lho ngeri. Keplah-keplah iki jarine. Aduh ki aku ora acting munggah-munggah iki, tapi memang munggah-munggah tenan. Kok iso Gedung Songo ndi yo ngapusi, yo sik tak dudoi. Oke. Lah. Ki mumpung tahu kembali prei tadi yo. Iso pipitan, ora ketan dhewean. Kempis kempis. Tenan to. Gedung Songo munggah ngeri. Nggo aku, gak belah tenan. Wah, ngeri tenan. Megap-megap lho. Tapi mau mangkat saka omah jam 5. Tekan kene jam 7. Laran sik mau ning isor kono,